Audio, terima kasih. Ya dek ya pancen iki wis nasibku tak suwun rinten lah dalu aja gawe ruti ing atiku. Ngono ya Mas. ayo kacang kembang kadele elale lopang bedati Deli
Oke, aja diguneli sampun katuran Bapak Ibu. Sinden. Iki pas kate Bang Dino. Matur nuwun Nggih, sampun sampun katuran sak menika nggih.